Kakak tuh hari ini aku lihat pameran di Cosmeco ya guys. Nih bunga sakuranya dari Jepang. Warnanya bagus banget ya. Aca aca nehi nehi. Aca aca. Ki bahasa kene sak. Weh apa? Ya lho sak iki apa sak iki sak? Ya lah di sini nanti. Hah? Apa perabungane? Ayo selfie nek kene sak. Selus-selus. Selus-selus kuning-kuninge. Hah? Irung lambe. Kuping. Eh, linggo-linggo. Ambung-ambung. Terangkul. Bisa kurang ya? Jen. Dilensi atau pakai foto? Ya, wes. Tadi kita foto. Boneka guys, boneka wakas guys. Mantep lasak ini guys. Apa yang muncul? Sing kuning-kuning ku lho kok. Greweli tanganku. Iki tas e apik cerah. Iki thumbnail iki kene. Ora iso apik. Bunderane apik kok. Hah? Wes luwe to, wes? Sakura bunga sakura Hong Kong deh. Sakura Jepang. Sakura ruang. Oh, iki sing numpak apa iki? Sí, che me entendí, digo.